oke, kalian telah besar saking sakit. Wait.
rumangsa gelo atiku bareng krungu nganti kampu sumo kasrone kalabu dulur keluarga besar streaming, sekali lagi selamat beraktivitas, sehat-sehat selalu buat semuanya. Asmoro rumeng puspito Okay.
Kidung Srino Tokas Maran Manise Anggukati Nabesinawange netro suwe Darmaning loro branti solaeka taman woyo ora ono usodo yen ratemu seliramu Nemas manis nyoto kangkar yokas mara kangen ngati monggo Mas Hengki. Ini spesial nggih buat dulur-dulur streaming juga tamu undangan. Juga terbikin spesial buat keluarga besar saking Sragen nggih Gemolo. Pamit karo
nonton aja suma lamong ayu tresna kuwi kira bakal ayu ora suwe aku bali iso sumandhe suara Parmin saking Gemolong, wes jan matur sembah nuwun, sampun tumen berkahi. Kalian kula sakadang nggih prima suara campur sari. Mangke wonten pambutan lagu, mboten mangke keluarga besar saking Gemolong, mbok pilih mangke badhe maringi dono swanten. Ini spesial buat keluarga besar dari Sragen Gemolong. Oh, Caping Gunung nggih, mangke kula telas kirumin nggih Pak Dinggi. Aja sumalamong ayu.
Bye.
janjane ana ngendi. Mbak Yuni SCP.
minuman berenergi kan Aqua. Seger ya. Hey!
Trio Gendeng. Oh, nanti cegol dawet siap, siap bunda. Bareng sampe. Thank you.
Oh,
Oh,
Om atau Kang Mas nih ya? Kang Mas. Oh aa Kang Mas. Alon-alon mawon nggih. Ampun anu dhuwur-dhuwur. Koyo ngene lelakonku. Mbak Delkus, Mas Wiro, Armada, Stratek, Yeah.
Doyo niku Pak Haji. Isih ana biasane kok. Kesenten apa mboten menika Pak De? Wes. Kariska, ini mohon break sebentar nggih. Ini diinformasikan buat Bapak Ibu tamu undangan monggo yang merasa mempunyai plat mobil dengan nomor B2813SYO. B2813SYO mohon digeser karena ada kendaraan yang mau keluar matur sembah nuwun. Terbayang-bayang. Yeah.
dibar iki nggih pagi kepranane nanti spesial buat ketua panitia. Jangan lupa
sesek dawa kedalan pecah sesek karo lodur Bismillah, tresna.
wis milia tresna aku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone bola bali jogawe gelane rasa rasa tresna selera ora bisa jaga yang merasa menyanyi plat mobil dengan plat B 1034 1034 di bawah digeser mobil Avanza dengan plat nomor B 1034 Gemalang, Gemalang, Gemalang Sragen, Sragen, Sragen Oh,
Mbak Pepi berdiri kono. Aja semalam wong ayu tresno iki ora bakal layu. Aku lunga tinggal bali iso sumandeng ana ing sisihku. Mbak Ita Sampai
Thank you.
anak datangnya lintas dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, carilah mata turun ke hati. Ayo mas kencing mirip, ayo mas kencing mirip. Ngetan telek ulon, opo setia. Spesial buat